full album tapi bohong. Kata-katane Kang, yo iki yo pesenku kanggo bolo-bolo konco sing arep rabi ya to. Golek bojo sing bener-bener tresno, sing bener-bener jogo ati, jogo rasa. Aja nguber donya. Soale donya iku yo bahagiane ora mung tok rasane dhewe. Bolo kancamu barang yo kecipratan repote ya to. Wis mbuh lah. Langsung ya. Apa gimana? Sido Rondo. Yo, gas.